وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة الآية آيات منيكو نرangake نبي خضر paring penjelasan dateng Nabi Musa. Penjelasan ingkang kaping tiga. Sepisan bab perahu
didungkel blabake. Kalih bocah dipateni. Iku omah meh ambruk pagere didandani. Wa ammal jidarulan anapun utawi pager dinding omah sing pagere meh ambruk. Fakana mongko ono po jidar li gulama iniku kedue bocah loro yatim ini kang isih yatim karone fil madinati kang wanggon ngone kota. Dadi omah sing pagere meh ambruk iku sing de bocah yatim rong iji. Wakana tahta hulan ono iku nang isore gedung pager kanjun utawi ono gedung. Gedung lahu masing enduwiane bocah yatim loro. Gedung mau ono bondo pendeman, ono selokone, ono masing. Wakana abu malan ono sapa bapak cah yatim loro solihaniku wong api-apian, wong lakune api banget. Bapak kapundhut ninggali bocah yatim loro. Omae ono bondo sing kependem nakono. Fa'aroda mongko ngersa ake robuka sopo pengiran iro. Ayab lugo engyen to bisop dadi. Tumeka cah loro asyuddahuma ing umur dewasane. Pengiran ngersa ake supaya bocah yatim loro iki nganti dewasa. Lah nek wis dewasa, wayas takhrijalan bisa ngetokake sapa bocah loro kan zahuma ing gedonge. Gedung sing ana bandane. Rahmatan krono welas asih sing timbul mirabika saking pangeranira. Nabi Khadir nerangake ring Nabi Musa. Wa ma fa'altuhu utawi barang wa ma fa'altuhu lan ora nindakake ingsun hu ing ma'an ambi sangka urusaku tenggak iku ora metu kok karepku dhewe enggak iki perintahe pangeran. Zalika wal utawi mangkono. Keterangan telung perkara takwilu ma iku keterangane barang lam tasdiq lang ora mampu sira alaihi ngatasé masabron ing kesabarané. Nah, telung perkara iki Musa yaiku perkara sing seliramu ora mampu nahan kesabaran. Ya. Ngelmu telu niki wis dilakoni Nabi Musa. Tapi Nabi Musa ne ra rumangsa. Wis biasa manusa ngono iku nek awake nglakoni ra rumangsa, nek wong liya sing nglakoni katok. Buh ape buh elek. Teng riki wonten bahasa sastra bahasa sing mulang tengene kita. Siji lafal nalika urusan rusak. Rusak kapal. Kapal wis nyileh. Blabake didungkel. Niku ngibarate Qur'ane fa'arattu
mongko ngarepake ingsun Nabi Khadir dikae arat tu. Mergo penggawean ngrusak iku penggawean sing elek. Yo senajan blabak ora bakal bisa didongkel nek ora sangka kersane Allah. Dongkel kaya ngopo? Nek Allah ora ngersakake ora bakal iso. Tapi penggawean dongkel kapal iku penggawaan elek. Mula aja ditemplok kering Gusti Allah. Barang nek elek-elek kok aja ditemplok kering Gusti Allah. Senajan kersane Allah. Mulane nganggo bahasa fa'arab tuh. Mergo penggawean rusak, elek. Terus tak rusak. Iki fa'arab tuh. Lah sing nomor loro masalah bocah cilik sing pertama mau urusan kapal dirusak. Sing nomor loro urusan bocah. Bocah cilik dipateni. Badane dipateni ana arep-arep supaya dijoli anak sing apik. Iki ana penggawean sing elek lan ana penggawean sing apik. Penggawean sing elek yaiku mateni. Penggawean sing apik Gusti Allah ngijoli dadi ana rong perkara. Mulane bahasane ora fa'aratu, ora ngarepake ingsun. Tapi fa'aradina mutakallim ma'al ghair. Iki sepiye? Sing penggawean matene diakoni dhewe, sing penggawean nijoli wong anak sing apik diakono Gusti Allah. Mergo ora iso ditandangi dhewe. Orane nganggo ibarat fa'aradina. Niki namine ngelmu balawuh. Ngelmu balawuh niku ngelmu sastra bahasa. Sing nomor telu, omah meambruk didandani. Iki penggawean apik. Jenajan sing dandani Nabi Khadir lahire. Tapi Nabi Khadir nganggo ngendika fa'arada rabbuka. Ngersakake sapa pangeranmu Musa. Pangeran. Mergo dandani apik. Disandarke rengene pangeran. Oh niki carane ngoten. Iki teng Quran pun wonten. Surat An-Nisa juz gangsal. Ngamalan utawi akhlak perbuatan sing sae. Ma asobaka min hasanatin faminallah. Wa ma asobaka min sayyiatin famin nafsik. Apa wae nek bangsa kaapian sandarno ring Gusti Allah. Lan apa bae sing bangsa kahalekan sandarno awakmu dhewe. Gampang kok sregep ning ngaos. Nggih, kersane Gusti Allah. Jaman le nyambut gawe kok sae nggih niku paringane Allah. Jaman kok ngantukan. Oh, paringane Gusti Allah niku mboten kelingan, mboten kenging niku mboten kenging napa. Sampan kok ngantukan. Eh panjen kebangetan kula niku nek mangan kakean lho ngoten carane. Aja bab ngantuk disandarke Gusti Allah mboten kenging. Ora disopan. Lho ngoten niku. Iki carane. Dadi sing elek-elek akoni. Sing apik-apik aturke. Neng ini Gusti Allah. Jadi ceritanya mbah Nabi Khadir dan Nabi Musa. Niki mulang coro akhlak. Tutur bahasa. Nek ngomong. Sing apik. Anak kira-kira sing bangsa elekan. Aku ni dewe nek apik. Aku ke Gusti Allah. Isi cip. Nomor kali. Ngajine Nabi Musa ring Nabi Khadir diwehi telung perkara tok. Niki Gusti Allah melehke ring Nabi Musa. Nabi. Nomor siji.
Nabi Khadir numpak perahu nyileh gak bayar. Terus blabak dirusak. Banyu laut katok. Ning ora tembus. Nabi Musa kok iso geger padahal wis tuwa. Padahal Nabi Musa cilikane bayi. Kok peti dunjalna segoro. Gampang bayangke bayi. Nek kelep gak iso ngelangi wong bayi. Nyatane bayi selamat nang laut. Iso minggir nangone istana, ngisor istanane Fir'aun sing dinggo pemandian permaisuri-permaisuriku. Selamat. Lah sing Nabi Musa nalikono kapal dibobol kan wis tuwa. Upamane nganti banyune iku mleburing prahu, lep prahune kan dhek iso usaha berenang. Lah pokok geger. Diwelehno. Diwelehno Gusti Allah. Nomor loro. Ana bocah cilik dipateni. Nabi Musa geger. Padahal Nabi Musa wis tau mateni uang. Wong Kipti karo Bani Israel tukaran, sing Bani Israel balane Nabi Musa, sambat Nabi Musa, sing wong Kipti terus dicekel, tabok mati. Wis tau dek mateni uang. Tapi ana wong mateni digegeri. Padahal dek sing dipateni ku wong gede. Lagi sing dipateni Nabi Khadir cah cilik. Oke. Si nomor telu. Nabi Musa wis tau nulungi putra, putri lorone Nabi Syu'aib. Wedok-wedok angon wedus. Nek mulih sore sebab andri lingumbeni banyu. Nabi Musa nulungi watu sing gedene rak lumrah diangkat wong 10 gak kuat Nabi Musa tangan kiwa bisa. Nabi Musa diupai mah. Geger Nabi Khadir dandani omah. Malah Nabi Musa yora. Nabi Khadir kon jaluk opah. Kan lali wetone nih. Wanasia kholqoh. Nabi Musa wanasia kholqoh. Lali wetone. Oh dia ngelakoni ini kok. Niki. Jadi telung perkara niki. Allah merengetake, coro kasar melehke. Ringene Nabi Musa. Hatengriki perbedaane supados genah. Nabi Musa niku ngelmune ngelmu syariat. Wong rusak barange wong liya haram. Haram. Ilmu syariat. Wong mateni wong haram. Haram. Ilmu syariat. Wong gedan dan kapian jalo opah kenging. Lah Nabi Khadir lewe ngrusak kapal perintah saking Allah. Dan Nabi Khadir orang rusak haram hakikat tinggal mau hakikat. Niki ngelmu ne dewi. Nabi Khadir didawi Gusti Allah nampi wahyu kapal rusakan. Nek Nabi Khadir orang gelem rusak dosa. Bocah cilik patenono. Ya wuh niki. Kok Nabi Khadir gak gelem mateni dosa. Dosa ini dosa gede. Siomah. Dandanono. Rakel dandani ya dosa. Ini ilmu hakikat. Sisi-sisi ilmu syariat. Kalau karo ilmu ini dokter, karo tukang pijet. Dewi-dewi. Kalau ini tuan pijet. Lan yo periksa dokter. Niku sering kalau niku ngomong-ngomong tukang pijet niku tukang jantung, kalau pun nanti jantung. Yang nanti nih takon nih pil-pilan piye kurang saya niku. Sebab ini nopo niku pilih nih salah sakit ngurusak awak. Oh iya bener. Aku takon dokter jantung piye. Jantung kurang saya. Yuna hati sohi kanjen Nabi sering cantuk. Oh kanjen Nabi ra wahyu. Tukang cantuk masa untuk wahyu. Jadi muatiri. Muatiri ini kakean. Wah iya bener. Ini
ngelmune dhewe-dhewe. Tukang cantuk, dokter, tukang pijet niku ndek ngelmu dhewe-dhewe. Ning ana tukang pijet sing karo dokter iso kompromi. Padha cocoke ana. Niki. Akhire Nabi Musa dipisah karo Nabi Khadir. Nalika badhe pisahan, Nabi Khadir dalam pun marem sampan pisah. Lan pun jelas ngelmu jenengan paringane Allah. Kula saged nampi. Saestu panjenengan kula mboten sabar, mboten kiat. Nah, sakniki kula nyuwun pesan dan kesan. Ape berpisah. Ape pisahan jaluk wasiat ausini. Nabi Khadir sebagai wong tuwa, Nabi Musa sebagai murid, Nabi Khadir ya wasiat. Wasiat de Nabi Khadir. Kun bassaman wala takun dhahaka. Wada illa jajah wala tamshi fi ghairi hajah. Wala tu'id anal khati'ina khatayahum wabki ala khati'atika ya bena Imran. Ini wasiatnya Nabi Khadir yang nganggo bahasa Arab. Coro Jawa ini. Kun basaman. Jadilah orang yang banyak senyum. Mesem. Wala takun dohakan ojo dadi tukang guyu latah-latah. Jadi wong sing nyanyi ha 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 niku elek niku dohakan. Kon mesem. Wada illa jajah. Wala tamshi fi ghairi hajah. Tinggal perkara sing ora apik ora apik jajah. Lan aja lunga-lunga sing ora ana butuh. Klencer-klencer kantuk nak musal klencer. Maca saiki kan brai sing arane rekreasi. Iku dilarang. Nek ora ana hajah. Nek ana hajah, ayo silaturahim. Dulur dikawe ome ado para. Nek ora ana butuh apa-apa, aja lelungan sing tanpa ana hajat wala tamsi fi ghairi hajat. Cara kudus klencer. Klencer ku mlaku-mlaku sing ora ana butuhe. Iki wasiate Nabi Khadir ring Nabi Musa. Lan aja mayoki nek ana wong salah, aja mbok payoki lan nangiso nek seliramu kesalahan. Jadi nek awake nuju salah tangisi. Ya. Obat. Ning aja sok moyoki kesalahane wong liya. Iku bagus nih. Wasiat Nabi Khadir bagus. Mergo wong ku nek sing lakoni elek ku wong liya koyo katok ngono. Tapi nek sing lakoni awake dhewe ku ora katok. Wis iki koyo gawane manusa. Manusa iku nek kotorane wong liya risi. Tapi nek kotorane dhewe ora risi. Niki. Isiku manusa. Makalah Arab, makalahku pepatah sanes hadis. Al insanu ya'afu min ghairihi ma la ya'afu min nafsihi. Sipate manusa ku merasa jijik kotorane wong liya, ning ora merasa jijik nek kotorane dhewe. Iya tegese. Upamane itu, idune wong liya sampean risi. Tapi nek idune dhewe kok ora risi. Malah dilak-lek. Idune dhewe. Upel-upel irunge dhewe biasa kadang-kadang didilat barang ning lanjar. Iki manusa, tapi nek ge wong liya risih. Sampan di upili wong liya ngamuk. Tapi nek upile dhewe ora. Bolok mripat.
Iku nek boleh dhewe kepenak ebor. Dingeti barang kok gedhe. Lan lali ditilat. Iya, rasane blolok piye nek masyaallah. Al insanu ya'afu min ghairihi ma la ya'afu min nafsihi. Iki manusia. Mulane pesene Nabi Khadir luar biasa. Badane rampung Nabi Khadir karo Nabi Musa. Terus ceritane Raja Zulkarnain. Raja Zulkarnain iku sanes nabi. Tapi ana kowe sing nerangake Raja Zulkarnain ku nabi, tapi kowe sing Muktamad Zulkarnain sanes nabi. Tapi wong soleh termasuk aulia illah. Zulkarnain iku nami asline Iskandar. Iskandar. Lah kok diurutna Nabi Khadir? Mergo Raja Zulkarnain iku patihe Nabi Khadir. Nabi Khadir dadi patih. Patih. Cara istilah sejarah iku mangku bumine Nabi Khadir. Cara wong sehat, patih. Nek cara pemerintahan saiki, Perdana Menteri. Iskandar, rajane. Raja Iskandar Zulkarnain iki termasuk raja dunia. Termasuk raja dunia. Nguasai sandonya. Raja dunia, sing Islam, siji, Raja Zulkarnain. Iskandar Zulkarnain, nomor loro Nabi Sulaiman. Jadi raja dunia sing Islam niku kalih. Raja kafir sing raja dunia ya ana loro, Bukhtanasor kalih Namrud. Raja kafir padha lorone. Lah niki raja Iskandar Zulkarnain iku urip jaman Nabi Ibrahim. Dadi syariate nganut syariate Nabi Ibrahim. Nabi Khadir ya nganut syariate Nabi Ibrahim. Cuma Iskandar Zulkarnain sampun wafat pun dangu. Sing Nabi Khadir ngantos samangke tasih sugeng. Iki ana ceritane. Ceritane. Raja Zulkarnain ku krungu berita. Ndak ana daerah sing istilahnya jene banyu penguripan. Ana banyu penguripan. Iku Nabi Khadir diajak golek banyu penguripan. Banyu penguripan iku mau sing iso ngombe umure panjang. Sing kepengin Raja Zulkarnain, sing kepengin. Tapi dilalah sing tok Nabi Khadir. Anggonane iki, nangane Majma' al-Bahrain. Sing tok malah Nabi Khadir. Mulane sing umure panjang Nabi Khadir. Sing Raja Zulkarnain nggih biasa. Iki. Ajeng ana cerita sing endah. Iskandar rajane namine Iskandar. Kok dilakopi Zulkarnain nganti nangane Quran ya Zulkarnain. Niki keterangane macam-macam. Maknane Zulkarnain iki wong sing dhe sungu loro. Sungu loro. Iki ana sing nerangake mergo Raja Zulkarnain ku sampe jelajah jagat timur, jagat barat. Di macam-macam dhewean. Lah ana sing cerita lucu. Raja Zulkarnain iku sirahe metingil kaya sungu loro. Sing reti khadame. Hadam niku pelayan sing layani terus. Raja Zulkarnain nuju Qadil Hajah. Nuju Qadil Hajah. Rasuane, ageman rasuane kan dicopoti. Ditampakno karo hadame. Lah hadame iku ngerti langsung. Nggon sirahe Raja Zulkarnain metingil ana sungune loro. Lah wong iku nek ngerti barang sing aneh-aneh. Rahasia naku angel. Biasane
aja kondo karo kancane. Kowe tak kandhani ya. Ning aja kondo-kondo wong. Biasane ngono. Kok kene ya kandhane, kowe tak kandhani ya, aja kondo-kondo wong. Lah hadami ki nek kondo wong mesti konangan. Konangan mesti dipateni. Apa rak buka rahasia gak kuat. Iki manusa ora buka rahasiane wong angel. Niku hadame lunga dhewean ping alas terus ngomong karo wit-witan. Eh wit tak kandhani ya. Sirae eskadar drukune niku ana kaya sungune loro. Wis ya mule. Dadi titipno nang wit. Siji mangsa terus Raja Zulkarnain iku mlaku-mlaku karo prajurite liwat alas kono. Ketemu wit-witan ngomong, "Eh, ndase ana sungune loro." Semune wit. Apa diureng-ureng? Ora iso ra ngureng-ureng karo wit iki. Mesti sing kandha sapa iki? Bisa di tapi gak kecekel. Ah, niki pelajaran kangge kita ya. Nek ono barang sing wati-wati tenan, aja dikandak-kandakno wong. Mesti terungkap. Mesti dikandakno wong. Kole-kole yo ngono, kowe tak kandani nah. Aja kandha-kandha wong ngono, pokoke yo ngono terus. Iki wis watak-watak manusa iku ora iso ngempet rahasia. Mulane nek nuju ono rahasia sing tenan, aja dikandak-kandakno wong. Contone, kudu dicontone ngono lha. Nabi Sulaiman niku garwane 1000. Nalika ana cerita Bilqis. Ya, Bilqis. Bilqis ku raja wedok. Manggone nang tanah Saba, tanah negara Yaman. Ya. Iki isine cerita tok nggo ngene. Ayate sithik ora apa-apa, sing penting ku critane rek. Ane tak botol yo. Botol ceritane niku ya. Dikandani karo manuk hudhud. Nabi Sulaiman sampan disuwurke raja dunia niku mboten bener. Lah kok ora bener. Kula mabur winginane dumugi tanah Saba. Pepanggihan ngriku ana raja wedok jenengane Bilqis istanane gede banget. Masa saestu. Nah, Nabi Sulaiman ajan rojo sing kuasa banget. Bilqis dikirimi surat kudu mara tunduk nek ora diperangi. Isi surat innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alaiya waktuni muslimin. Bilqis manana rundingan karo bolo balane tentarane. Ditanggapi pokoknya sampean kecah tunduk kali Nabi Sulaiman. Boten bagi kiat ngelawan. Itu moro. Ada berita. Nabi Sulaiman raurung kepengen rabeni Bilqis. Raurung Bilqis gue timpek bucu. Nah, jin aco. Karena Bilqis ini ke keturunan jin. Iki engko nek Bilqis dadi bojone Nabi Sulaiman rahasia jin terungkap. Engko jin ya dikuasai Nabi Sulaiman terus. Nah, terus nyuwurake berita sikile Bilqis iku ana ulune kebak ulu kaya khimar, mriseni dibuka nih. Ben Nabi Sulaiman risi ben dak sida ngrabeni. Terus Nabi Sulaiman umpancen wong dake. Bilqis arep teko niku jin dikerahke kon gawe lubangan. Sing jerone ana banyune, ana iwake macem-macem tapi njerge. Dure kaca. Dure kaca. Dadi engko wong liwat kono otomatis cincing-cincing. Oh, ala. Otomatis cincin. Orang usah dikon cincin-cincin dewe. Ndake Nabi Sulaiman. Sarang pun Nabi. Niki kuapis ya dikandani karena Nabi Sulaiman. Orang dikandani. Kandani ya bocor. Barang wis teko kila dakhulis sarh.
Ayo, mlebu kono. Barang wis mlebu kono. Bilkis cincin-cincin tenang. Falam maro atu hasibat hulut jata. Disengguh ngun banyu jurang. Cincin-cincin. Waka syafat ansa kaiha. Wanti sekatok. Nabi Sulaiman wis ngelirik. Yo, no tapi rapati akeh. Wong rapi kan ngono, ngelamar dikek gitu loh. Cocok porak bodine piye kan ngono bareng niku. Kadang-kadang kepethuk nang hotel, kepethuk nang pasar, kepethuk matahari, Ramayana kan ngono aturane niku. Nggih. Barang wis kampung, Nabi sen ngendika, itu biasa, orang usah cincin-cincin, tapi wis katok. Biarna wae. Arep ngampun, Nabi Musa tetap kepengin, Nabi Sulaiman tetap kepengin ngerabeni Bilqis. Cuma ana wulu niki. Terus pegawai-pegawai sing sangka manusa sangka jin kumpul ke kabeh. Ewati balaku kabeh. Iki aku nek kepengin ngerabeni Bilqis. Tapi sayang sikile ana wulune. Sopo sing iso bersih wulune Bilqis. Terus manusia ngajung. Loh, caket. Namine Asaf bin Barhoya. Carane piye? Dicukur. Cukur. Ya wis kono, nek mau gelem lebu kamar. Dalam diutus Nabi Sulaiman wulune suku jenengan ken ngresiki. Saya mau ngresiki apa? Menika cukur. Cukur apa? Alat cukur ke besi. Pondo Sulaiman. Mundu si harima masanya hadid. Aku sejak mulai kecil ora tahu kedemek besi. Aku rabi ke demek besi. Gak usah. Mono. Matur. Bih. Boten kerso. Tapi, boten nanti kedemek besi dia mbak. Nabi Sulaiman ngalano rapat mana. Lewung bisa nggak rapat bolak-balik ini dengan ini rapat. Wajib balaku kabeh usaha sepisanan gagal. Ora iso. Sapa sing iso ngersi'i wulu sikile Bilqis. Manusia wis kalah. Ini jin ngacung. Kula sakit. Insyaallah. Kami penyukur. Boten. Alat modern. Waduh. Napa itu? Samping. Kalau itu ya. Ya, sekarang coba dikokon sana. Terus, barang di neng kamar. Bilqis. Ulune kan gersi'i. Kan gue, apa sih? Boten. Alat pemanas, alat pendingin. Campur. Apa itu? Toyo kali kambing. Ya wis nek ngono aku gelem. Terus sikile dikom. Resik ngono wae. Mulane nek nuju apa nyamak lulang barang niku kambing. Ora ndung lulang wedhus dikriki ngono kesuwen. Kambing. Oh, dengeri kene iki. Akhire badane resik terus digarwa Nabi Sulaiman sebagai istri yang ke-1000. Oh, lalu kalah sampean. Kacak sangang atau sangat belum songo. Nabi Sulaiman sewu. Aniki nerangake antarane hubungane Iskandar Dulkarnain si rayon ten metingel kaya sungu loro hadane ora betah ora iso ngempet rahasia dibuat namanya wit-witan. Niki ndadekake wong ngempet rahasia ku paling berat. Paling abot. Mulane nek ana perkara sing intim tenan aja gampang dikandhakake wong. Ngene, ampun gampang kandhakake wong. Anek kan Nabi Sulaiman kok iso. Nabi Sulaiman pancen nabi lan rasul kuat nahan. Anek kata sak kitab biasanya ra kuat. Biasanya terus dikandhakno nggih
batasane aja kondo-kondo wong. Oh niku. Iku ceritane Dzulkarnain. Ateng iki mlampahi pun dereng saged diceritakake sakniki. Lha niku kapan? Anjing Jumat. Ngono. Wa yas'alunaka 'anil qarnain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hamdan yafi ni'amahu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ashabihi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaihi. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuna tiba'a. Wa arina al-batila batila warzuna sinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.